Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nazala lan tumurun. Lama wuzimu sebangsane den kalahno sapa mukmin. Ini perang perang Uhud. Para sahabat terguncang mergo perang Uhud kok kalah. Tadkiron krana ngelingno lagu maring sahabat supaya wong Islam dinikmatilah lan mati Allah. Apa sing turun walaqad nasarakum wa bi Badr. Lan wis temen nulung, sudah pernah terjadi nulung. Kum ing sira kabeh sapa Allah bi Badrin ana ing perang Badar. Badar maudhi'un baina Makkah wal Madinah. Wa antum khali sira kabeh wa adillatun niku wong sing ino sing sithik, idillatun wong sing ino. Bikillatil adadi sebab sithike wilangan wasilah lan pedang. Fattaqu wa mongko wedya sira kabeh Allah ing Allah alat tasbih. Menawa-menawa sira kabeh tasbih iku syukur sira. Fattaqu wa mongko wedya sira kabeh Allah ing Allah alakum menawa-menawa sira kabeh tasbih syukur sira. Jadi ketika perang Uhud wong Islam kalah nyesal. Karo Allah dielingno kowe ya tau menang ning perang Badar. Padahal saat iku kowe ya sithik. Sifat takwa kowe takwa ning Allah ben dadi wong sing syukur. Jadi takwa mbek syukur dhuwur syukur. Nek bolak-balik kula matur, kowe nek ndonga kok dadekno ngrusak iman ora usah ndonga, aduk ndablek. Malah gampang dadi wali. Nek kula bolak-balik ngomong, jangan sampai kecemasan kita akan suul khotimah dadekno sampean kuwatir ngilangi syukur. Muga takwa wae cara Allah ben iso dadi wong sing syukur. Dadi fattaqwa la'allakum tashkurun. Jadi sampean ndonga wedi suul khotimah nganti nyesal koyo santri-santri sing khusyuk nganti kuwatir ngilangi syukur keliru. Mergo malah bahaya. Mergo akhirnya gak nikmati napa pangeran. Ora nyukuri keadaane pangeran. Fattaqu mongko wedi sira kabeh Allah ing Allah la'allakum tashkurun menawa sira kabeh tashkurun. Nah, dari Imam Ghazali ini kitab Syukri elek menang mana komentari Imam Ghazali. Jadi cara Imam Ghazali min talbisi iblis, termasuk talbisi iblis itu andak karoka, kamu diingatkan dosa kamu yang tidak seberapa. Biar kamu ini tadoyuk fiddin, biar kamu merasa agama ini problem. Akhirnya kowe ra syukur. Misalnya ngene Mustafa tau ngambung rondo ambek setan itu dielingno terus. Pak gayam khusuk tau ngambung rondo. Wape ngimami sholat ya ora sido, wape jihad ya ora sido. Ape ngimami khutbah ya ora sido. Lah setan ngelingno iku terus. Ben kowe ora syukur ora sido. Sementara kowe wis dicap Allah ora syukur, padahal cara Allah kowe diparingi sholat peristiwa besar, diparingi maca syahadat ya peristiwa besar. Jadi mental visi iblis, termasuk talbisi setan kowe dileno dosa sampai kowe lupa di potensi syukur. Nak cara Allah itu tenanan. Kowe diparingi sholat cara Allah peristiwa besar, diparingi seneng ngaji peristiwa besar cara Allah. Ngambung wong ya peristiwa besar. Wah, iku wale. Lah niku cilik ya repot. Biasa. Tapi nak kowe nganti ra syukur, artinya terus eling terus dosa lali syukur, iku tetep dadekno tadoyuk fiddin. Lah nek tadoyuk fiddin anggap agama problem, setan menang. Mergo kowe anggap agama dadi apa? Problem. Setan wis menang. Iku ning gone kitab Syukri. Santri gak kuat lah. Kon jihad gak beda dhewe cek ngene kon mulang. Kon khotbah gak beda dhewe cek ngene ora khotbah. Akhirnya ora tau ngamal apik blas tenan. Lah malah ora ngamal. Iku jenenge tadoyuk kenapa? Fiddin. Berarti berarti. Lha iki ayate sorry kan berarti fattaqu wa. Kowe kon takwa ning apa ben la'allakum tashkurun. Dadi dhuwur syukur. Dadi takwa ku ben dadi syukur. Berarti dhuwur pundi? Dhuwur syukur. Mane sampean ora usah kuwatir suul khotimah, apa ide mawon ning donya jiran urusi, mati jiran urusi. Dadi ora apa-apa. Ora tau dengan suul khotimah. Artinya ora krana angkuh ya timbang ndonga terus akhirnya kuwatir. Wis ngamal mulai cilik santri jebule suul khotimah rugi. Ora usah mikir ngono. Suul khotimah lah paling merah tetep apa. Dadi sampean hibur. Ora apa. Berarti apa tenan? Aku bayar ora apa, ora ono pengaruh. Bukan sampean ngotot suul khotimah atau kuwatir sampai tak dolim napa? Fitin. Ngeri. Itu sampai. Mulane ketika orang Islam terguncang karena perang Uhud kalah, jare Allah, "Oke, jeleng kalah tok, eling menang barang. Tahun perang Badar yang menang." Jadi orang mau gampang. Paham? Jadi kan ditolak cewek, oh syukur tau ditompo bareng. Tapi sing nampa elek, sing nolak ayu lah, itu masalahnya. Tapi intinya itu takwa syukur syukur. Makanya bener gue loh, sampai ibadah sampean berarti ada tanda fikih, termasuk mental bisnis setan. Ittaqul. Nalikane ngucap sira lil mukminin maring pira-pira mukmin. Kowe ngucap etuwa idhum tatminan, tegese janji sira. Janji niku ing mukminin tatminan krana nyeneng-nyeneng. Ala yafiyakum. Iki mulai cerita perang Badar. Ala yafiyakum ana ta nyukupi kok ngisira kabeh apa ayu midakum yen to nguatno kum ngisira kabeh sapa rabbukum. Kaya berkata-kata amat dan Quran itu rata-rata ngekei nikmat. Itu ora kaya zaman sampean ngaji sorok madda maknane gawakno niku. Wae nek imdad teng Quran rata-rata maknane ngekei nikmat. Wa imdadkum rabbukum bi amwali wa banin. Wae imdad teng Quran rata-rata maknane i'anah, nulungi utawa napa ngekei nikmat. Ayu midakum. Yen to nulungi kok ngisira kabeh ayu inakum. Tegese nulungi ngisira kabeh sapa rabbukum. Bisalah sati alafin kelan telu malaikat minal malaikati munzalina kan den turunno kabeh. Bala iyo yakfikum dalik. Jadi ketika perang Badar itu menang mergo dibantu 3.000 malaikat. Tapi itu ora penting. Sing penting bala intasbiru. Bala iyo yakfikum dalik intasbiru lamun sabar sira kabeh wa tattaqun. Wedya sira kabeh Allah ing Allah. Wa yatukum lan teka sapa kufar kum ing sira kabeh. Ayo musyrik untuk saya teka sopong kafir musyrik min faurihim sanging spontane musyrikin di perang mendadak. Jadi perang Badar itu ngomong Islam sithik nggih janjian tapi diserang mendadak. Terus Allah yang krono malaikat secara mendadak hadza iki yungkitku iku ngekeki pertolongan bumi sira kabeh sapa rabbukum pangeran ira kabeh. Bi khamsati alafin kelawan 5.000 minal malaikati saling malaikat musawimina kang den alamati kabeh. Musawimina terus beralamat kabeh. Manane para sahabat itu ini teng ndi sing malaikat di sing pasukan sahabat. Ikan kadang itu ngriwayat hadis sahih. Sahabat itu menangi. Jadi musawimin teralamati, maksudnya gak ada alamat. Jadi sahabat itu saged bedakno nggih, pundi sing pasukan malaikat, pundi sing mboten. Nggih, mu'alamiyah sing den alamati kabeh. Waqat sobaru wa ajazu wa adahum bi angqatalat ma'hum niki. Gambaran to perang ma'hum semertane sahabat sapa malaikat malaikat ala khailin ing atase jaran balkin kang rupane putih campur blau ya apa cara Jogja. Pokoke ora putih nemen tapi ora ireng nemen. Nek cara Kiai Rembang maknane iku bau. Bau embuh, pokoke ngono iku rupane. Alaihim kang ngatasi malaikat ama imu te pira-pira serban sufrun kang kuning. Auditun atau putih, sebenarnya ora kuning putih. Arsalu ha bin aktafihim kang padha nglepas sapa malaikat ha ing amaim bin aktafihim antarane pira-pira pundake malaikat. Ya ketara. Wa intine iku malaikat iku ketara sahabat pira. Wa ma ja'ala. Ya tapi ya niki cara pangeran iku bolak-balik kula mun matur kaya jenengan. Cara pangeran beda karo cara manusa. Jadi cara pangeran iku ana malaikat 5.000. Ya cara nabi 3.000. Tapi cara pangeran sing mari menang intasbiru wa tattaqu. Jadi ngaten nggih, kula pun bolak-balik matur kaya jenengan. Semua lafaz Quran diniati. Lah nek diniati ku artine sing hake Allah nggih tetep hake Allah. Sing khitab teng gene makhluk nggih tetep khitab teng kalau kalian ini, sampean pahami sitok-sitok. Misalnya ngeten, terus pokoke ngaji ala wong alim, gak menarik Allah, sementing sekelas-kelas ae. Jadi sing dadekno pertolongane Allah nak cara Allah, intas biru nak kowe sabar, wa tataku lan kowe tak. Bariku lagi Allah ngendikan yumditkum rabbukum. Yumditkum rabbukum pekerjaan di situ. Allah saya melakukan imdad ke Allah. Jadi kamu kalau sabar, berarti sabar pekerjaan di situ. Sahabat. Takwa nggih pekerjaane sahabat. Intasbir wa tattaqu. Jadi tugasnya wong perang mau sabar mbek takwa. Nah, nek wis ana sabar mbek takwa tugasnya pangeran yumditkum rabbukum. Paham nggih? Dadi coba wale, pangeran mbok tugasno sik emdad sabar kemudian itu paham. Mulane kula bolak-balik matur, Allah nak ngendikan diniati per lafaz. Jadi intasbiru khitabun lil khalqi wa tattaqu bi khitabun lil khalqi. Terus Allah jamin yumditkum rabbukum. Tapi ku ditaklekno, ditaklekno intasbiru wa tattaqu. Nak kowe sabar lan takwa iku kok yumditkum. Aja mbok walik kok wong saiki. Wah, pokoke wong Islam mesti menang, mesti pangeran inna wa ma'ana. Mana cangkem kampanye metal. Wong ngrebut politik ora krana Islam. Kok inna wa napa? Ma'ana mboten enten ngoten niku. Contoh paling gampang karo mantu kowe nak percaya mbek kula. Perange wong Islam zaman Nabi ku jelas krana Allah. Buktine paling gampang salat. Contoh paling salat ibadah paling gak ono kaitane mbek manusa. Nah, ibadah paling tidak menguntungkan salat. Ya ora ono perdagangane, haji cek lumayan. Secara teori turis cek ngasilno devisa. Nggih mboten. Zakat secara teori sosial sampean cek dilembong, sampean nek zakat terus umat akeh. Sing wedi sampean ya akeh. Wong kok iki wedi. Utang jasa. Nah, salat. Mboten. Iku perangi Nabi yang demi Islam. Mulane perang lagi salat. Gak ono Nabi perang tinggal salat. Ben ketara nak perangi demi Islam. Masa ini mboten Romanto, DPR sithik ngono salate saenake. Wis jihad Islam liwat konstitusi. Wis ngiyai sithik ngono salate saenake kondo. Iku ibadah semuanya. Santri sarang seneng waca subuh. Wis markai zaman Nabi perangnya kalian salat. Mergo ben ketok nak napa? Kulo nate debat mbek wong alim perkara salat. Kulo nate tanggepi. Kowe nak ibadah untuk seni pangeran kulo salat. Haji boten mboten seneng biasa. Samar haji ora mesti gelem kula. Alasan apa iki kula nganggo dalil perang. Satu-satunya ibadah sing ora gugur ke perang di salat. Nganti ana salat sida tuku kopi nganti opo. Lah saiki wong Islam wis lali gitu. Jadi ada yang ngerasa Islam wis bener, padahal boten. Ukuran kita ila Allah niku salat. Sampai perang mon salat. Sehingga karena salat ini kelihatan perang itu demi Islam. Mulane ketika Ali bin Muawiyah perang kula bali malih. Abdul bin Umar ditakoki sahabat, ya Abdullah, mbok sikapem sing jelas, mela Ali apa mela Muawiyah? Jawab Abdul bin Umar, aku wis sering perang zaman Rasulullah. Derene Rasulullah perang lawan wong musyrik. Dan itu bener-bener perang fil Islam. Karena perang gak lesa kakitalikum alal mulki. Nah perang memang ngerebut kekuasaan. Itu nak sing pro Ali ya kepengen Ali menang, pro Muawiyah ya kepengen Muawiyah. Maka orang istilah kepengen Islam menang harus perang. Pro PKB, PKB ben menang, pro P3, P3 sing menang. Nah perang zaman Kanjeng Nabi musyrik karuan, nah sing menang ya ben Islam menang kan dan perang dulu. Seru banget. Tapi sing jelas sakniki ngaji mbek kula ya anu kula, artinya anu kula dalam memahami Quran pokoke titenane ku gampang dun nggih. Dadi kabeh dhewe apa disengaja per lafaz per huruf. Jadi kados ngeten intas biru khitabe teng di sahabat utawa khitab teng makhluk. Intas biru kowe nak sabar wa tattaqu. Iku terus Allah jamin yumditkum rabbukum. Dadi imdad tu fi'lur rabbi. Sabar fi'lul khalqi. Lah fi'lur rabbi ning kene dita'alluqno fi'lul khalqi. Dadi kowe nak sabar tak imdad. Kowe nak sabar nang takwa tak imdad. Ora kewalian kok saiki. Wah wong Islam mesti menang mergo inna wa ma'ana. Sabare ora takwane ora. Digerudung hotel. Sabar ora korupsi yo umat ora duwe ngatasnamakno wong akeh wis rusak. Salat temo kodo, salat wis keliru. Aduh. Dadi ora iso pokoke saiki ayat-ayat ngene iki ora kena iki dari kainat wis wis ora kena. Saiki ora usah dalil-dalil wis rusak. Mau dalil ki sing tenanan kados kula, artinya memang kita fair gitu loh. Jadi dawuh Allah fattaqu la'allakum tashkurun. Terus intasbiru wa tattaqu lagi yumditkum rabbukum. Aja pengiran mbok plekoto kowe ora sik. Oh. Wa ma ja'ala lan orang gawe hu ing nasru. Wa ma ja'ala lan orang gawe hu ing nasru utawa imdad. Pokoke artine nulung. Wa ma ja'ala lan orang gawe hu ing imdad utawa nasru. Sapa Allah wa ta'ala ayil imdad tegese ora gawe imdad illa busyra lakum kecuali nyenengno lakum maring sira kabeh. Wa litatmainna lan supaya seneng apa kudu buku napa atira kabeh di dalam nasru. Wa man nasru ora ono pitulungan iku maujud illa min indillah lan iki dibalekno teng tauhid. Dadi wong mukmin nak sabar lan takwa ditulungi Allah. Tapi wa semono kowe nek ditulungi Allah aja ngrasa krana ikhtiar kita. Tetep kita yakin wa man nasru illa min indillahil azizil. Mun kula bulan baleni dadi pangeran jen seni. Dadi pangeran kadang muji makhluk. Iki nak sabar takwa tak tulung, tapi kok ditutup neh, tetep ae krana aku untuk bertolong. Dadi intine wong ku diwolak-walik. Iki pancen pangeran seni mulai riyen ngoten lho gayane kula hafal Quran dadi ngerti. Lha nggih kula maca Quran pede wae. Ketemu sinten ulama sinten pede wae. Kula hafal Quran mulai cilik jenengan hafal setuwa. Pancen kula apal gaya-gaya dhewe pancen sering sering ngaji. Mulai ngaji wong alim sampai ngaji dhewe sampai sinau. Wa man nasru lan ora ana apa pertolongan ila min indillah kecuali saking pertolongan Allah al-Azizil Hakim. Liyak to atorofa minal ladina kafaru. Liyak atau atorofa itu dari Fathu Mekah. Kalau nanti debat dia, kemenangan Nabi itu real, yaitu ketika Mekah ditaklukkan. Sehingga Nabi itu syukur karena Mekah ditaklukkan. Tak takut ini, nah Mekah ditaklukkan, terus wongnya tetap jahiliyah, tetap zina, atau Nabi orang ngerasa. Enggak, tapi kan secara politik Nabi bisa menguasai cangkemmu, ora ono Nabi itu nggak. Mergo ngoten niku, entah mulai kapan kita-kita ini semenjak Ali bin Muawiyah tukaran, niku wong Islam seneng khilafah. Sampai sebagian ulama ngendikan nganti wong Islam gak tau maca Quran, sampai saking ekstrimnya. Wong karuan kan idza jaa nasrullahi wal fathu, ketika pertolongan Allah itu datang wal fathu lan fathu Mekah. Iku ora diterusno ayate wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinil afaja, dan kamu Muhammad melihat manusia melakukan agama Allah secara afajan bergelombang fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Jadi inti dari fathu cara Allah ya wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinil afaja, kamu melihat manusia bergelombang masuk Islam. Iku ketika kemenangan ora kok punya konsekuensi politik, berarti kamu bisa mengendalikan Mekah enggak? Malah fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, kamu harus banyak tasbih untuk menunjukkan bahwa kita di dunia ini enggak untuk apa-apa itu. Kalau menyangkut khilafah agak ngono, mat akeh nguasai Mekah aturan sing apik sesuai syariat. Ora ono Quran ora ono. Mergo anggere jenenge khilafah mesti jorok. Mulane kula sering debat karo wong sing seneng politik. Nah jenengan percaya ambek ayat iku kabeh kula ampuran debat. Nah jenengan percayane separo boten purun. Maksude piye gitu. Ayate kan war-war ayatan nasat kuluna fi dinillahi apa aja. Khitabe Allah ning Nabi bi fasabbih bihamdi rabbika. Lalu kalau bolak-balik ngomong, saat kita maca tasbih, saat kita maca hamdalah, cara Allah kita wis menang. Kalau akal-akale sampeyan menang nak ngrasa jadi bupati, jadi presiden, menang nak ngrasa kumpul wong kita wis sugih, wis kaya. Akhirnya repot, kita ngiwuran menang ngono terus. Misalnya kayak ono wong ra salat, sawangane kalah dhuwit, kowe ngrasa kalah. Ketika Allah merasa sampean menang, kowe salat kowe ora salat. Nah cara Allah kan menang sampean. Kowe sampean salat kowe ora salat. Cara sampean ae kayak kalah, engko kalah dhuwit. Jadi kita ini dadi wong Islam tapi cara berpikir ora Islami ya. Mana bener, istighfar nganti sundul langit terang arah wali sampean akidah iku. Tak jamin. Lho nggih jorok akidah sampean jorok. Nah ora temu elek jorok. Wes cara Allah wis ora seneng, mesti ora seneng ya pangeran. Tak jamin, soalnya pangeran ora seneng. Wong akidah, wong karuan mulai cilik diajari ya, bahwa asok wakulu tasbihatin, sedekah wakulu tahmidatin, kita tetap gak tertanam. Ya sama. Fasabbi bihamdi rabbik. Padahal mulai cilik ngaji ya apal. Idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Iku fasabbi bihamdi rabbika wastaghfir. Innahu kana tawwab. Kan mboten enten napa-napa. Ya kon tasbih menang kon tasbih. Ora bermenang malah markah maklumat, memaklumatkan diri. Aceh itu salam pokoknya sing gede-gede. Repot ya. Tapi ya saya. Mari dia ini pas ngaji untuk SK. Untuk surat. Lah tenan aja ngeri, kita harus kesuwan jadi Yahudi. Prakteknya kita jahiliyah, karena cara berpikir kita sudah materi. Jadi pengiran ora ono praktek itu. Ya enggak orang untuk ngerasa menang ya, nek semua nonton iki. Aku lha pede ngerasa menang, cuma cilik pede ya. Cilik ngerasa menang. Jadi mulai sesuk musuh pagi udah pede. Wah, ayam bos menang ra ya. Lah kok ngerasa menang, ya tak asbeh menang. Lho tenan sampean GR kono wali. Wong ana wali ku mulai sak curipe cilik sampai mati mau turun tok ditakoki jenengan putu ra turun tok kok wae. Babu turu ya ngerasa menang, tani ngerasa menang. Tapi ya gak bisa dikuwa. Wong dikuwa menang. Bapak turuni. Terus aku nek eling Allah apa eling dilingi Allah wis kondang. Kowe disangi syukure dene eling Allah. Ya akhirnya mati wali. Jadi bang sampean ngenteni syukur ngenteni nak partai Islam menang. Ngenteni nak umat Islam mayoritas. Ngenteni menang rata-rata wong soleh. Wis syukur syarate akeh. Ngatur pengiran kabeh cek. Perempuan perempuan ora jelas. Wa man nasr ora ana te pertolongan iku lamin indillah. Dina maca Quran perlapat diniati. Dadi macane sitok-sitok idza jaa nasrullahi. Istilahnya nasrullahi pertolongane Allah. Allah disebut jadi ben gak GR ben gak ujub. Wal fathu fathu Mekah. Terus wa ra'aita ningali sira Muhammad wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Mumpun bar menangi hitobe fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwab. Kopiye perang menyisakan luka. Terus nek wis menang ya potensi korupsi, jenenge wong menang potensi salah. Mulane kon wastag sing akeh istighfar. Macane ra diterusno. Liyak to atorofan supaya mutus sapa Allah Ta'ala torofan ing sekelompok minal ladina kafaru. Perang Badar iku menang supaya sebagian wong kafir iku terputuskan, atine mati kaya Abu Jahal matine pas perang Badar. Au yak kita utawa nginakno sapa Allah ing kufar ayyudzillahu bil hasimah. Fa yang qalibu mongko balik sapa kufar khaibin hale tuna kabeh. Elam yanalu tegese ora mergole sapa kufar ma ing perkara. Iki terus ro alif mim. Ro mauhu. Kang padha nyejo sapa kufar ing mak. Pokoke perang Badar ini perang Badar. Saya balik teng perang Uhud malih. Jadi wau perang Badar namun cara bahasa nahwu didamel jumlah mutarido. Sing nggo ngelingno wong mukmin ya tau menang ning perang Badar. Nah, ini balik mari teng perang Uhud. Mancen cerita utamanya tadi perang Uhud. Ning perang Uhud wong Islam ki ya. Terus nyesal. Ketika nyesal be Allah dielingno kowe ya tau menang ning perang Badar. Saiki balik mari teng perang Uhud. Wa nazala lan tumurun apa ayat laisa laka minal amri syai'un. Lamma kusirat sing kula critakno wingi. Lamma kusirat semangsane dipecah apa rubai itu. Rubaiyatu gigi serine Nabi. Gigi serine Nabi tau pecah. Wasud jalan den lukai wajah wajah Nabi yauma Uhud ing dalem dina Uhud. Nabi raine berlumuran darah. Gigi serine dia kena panah coplok. Waqala dawuh sapa Nabi saking mangkele kaifa yuflihu qaumun. Kaifa hale kaya apa yuflihu bejo sapa kaumun kaum. Khaudu kang padha melumuri sapa kaum wajah Nabi ing wajah Nabi ne kaum didam lan. Wong ngene ku ora ngarep bejo, mosok nabi ne dikene. Terus apa sing turun mulai salah kamnal amri sing ngandani pangerane nabi ra diurusi nek nganggo tauhid. Nabi ra diurusi nek nganggo tauhid. Nek kula balik nabi oleh masono wahyu entek ngamek, malah sing mukmin wae. Si padahal kau tiru Hamzah. Wis kok sampean mbek bojone ngene, wong liya do tunduk kok jenengan bojomu ra tunduk. Mergo wong liya gak janggal, bojo janggal. Mbek fungsi. Kiai rata-rata ngono wong liya gak janggal, kok khusuk lunak bojone janggal. Ora ora kena apa-apa. Bojone janggal ambisi di umat. Bojone janggal fungsine. Anak ra iki. Oleh ra iktibar ngalami wong anak. Oleh ra iktibar. Ana ngono kok pede iki aneh. Obat-obat. Tak cara kok anak buah kula jenenge Badrus bojone kiai wong paling pede. Tapi anak aku sowan bapak. Saya kerja apa, Jeng? Jadi zakat terus jeneng gandap jeneng nganggur. Wong kiai urip do nganggur, ana alumni teko nek pede, iki kerja apa? Oke. Ajar kiai kuat tuh, namanya nyangkut tenan. Wis ngerti ra kerja, dene ku nak ngono. Nek alumni teko ora usah takoki kerja apa. Ya ra cara batin zakat jenengan. Mana jalan turun. Apa laisa laka minal amri syai'un. Laisa ora ana iku laka kedhi sira Muhammad minal amri sange urusan apa syai'un perkara. Mati ku ora urusan, bojo ora ana wong ora urus. Jadi kan Nabi kan ngecap ke fayufu kaumun khudubu wajah nabihim budak. Piye wong ngono iku iso bejo, nabine wis dikenek. Dene nabi nganggep mereka ndak akan bejo. Sapa dawuh laisa laka minal amri syai'un. Iku ora urusan, laisa ora ana iku laka kedhi sira Muhammad lan amri seun perkara. Iku ora urusan. Dalil amru lil lah urusan kabeh niku. Sampeyan ora usah keberatan ana kiai gak dinasab. Ana kiai di pondok dinasab ana ora ngalim, ora usah keberatan sok suci ya temen. Ya ana ngalim, ora ngalim ora urusan di pondok mlaku di ramu kaya mondok prihatin. Enggak era karo. Malah sing prihatin lo sampeyan ada malah prihatin. Juga sampean prihatin tau itu merusak urusan pengiran. Nabi ora oleh. Ku di pondok dua anak-anak itu boten ngalim, pondok bubar cangkem udah prihatin. Bubar Allah. Enggak lho, ora apa-apa bubar Allah. Apa nek iku bubar terus Islam bubar? Ya ora apa-apa, Islam ora apa-apa. Di pondok ya ora apa-apa. Dalil amru lillah, balik ke urusan lillahi gede. Allah fasbir monggo sabar sira. Ya ngaji kelas tinggi. Ngaji bebas teguran. Nah, pancen batu wis kampung. Sekarang sing nyurah. Au te au gimana ila au ya tufa alaihi. Tumeka yen tono bati sapa Allah alaihi ing atase wong akeh. Bil Islami lan Islam termasuk wasi. Iku ora urusan Muhammad. Utawa malah kadang Allah maringi to tobat. Ya ini kados wasi. Dadi qatilul Hamzah malah muslim, jadi muslim. Jadi Nabi perang Uhud itu perang paling dielingno pangeran. Jadi wong paling digedhengi Nabi qatilul Hamzah rupane wasi. Panglima wong kafir zaman iku nggih Khalid bin Walid, wong paling digedhengi Nabi. Delalah sing Islam malah Khalid bin Walid sampai wah. Abu Thalib malah diparingi rai. Jadi paling gampang ngoten niku, kiai dia anak. Tuh coba orang nurut be aku, liya nurut kowe anak aku. Ya anak cerdas. Nah wong liya ora jagal, Pak. Kula. Jangan kowe nak. Durung era niku seni. Dibeda malah nyaman. Kulo nate maca hadis sahih teng Musnad Ahmad. Iku ana wong setengah ra saleh, tapi mati langsung mlebu swarga. Wedene iku nak ndonga nak diloroi kancane. Wong kurang ajar, jawabe khalini wa rabbi. Mbok ben aku mbek pangeran. Iku saking sering mengucapkan gitu ya, dan jadi mentalnya dia menghadirkan Allah itu langsung mlebu swarga. Karena kita sudah lama sebenarnya, kita ini sudah tidak khalini wa rabbi, kita tidak sendiri dengan Tuhan. Ini dia Romanto, kita lama sudah tidak sendiri dengan Tuhan. Kalau ini sampean pikir saya, kita ini misalnya di PKB itu lebih sesuai garis ADART ketimbang garis Quran hadis. Begitu juga saat kita di P3, di NU atau Muhammadiyah, itu nah organisasi. Saktine ADART ngalahno saktine Quran hadis. Kalau Quran hadis orang ngarang ngerasani, tapi ADART kan kudu ngerasani. Gua ambek lawan politik misalnya. Misalnya. NU Muhammadiyah juga sama. Teng kultur nggih ngoten. Berapa persen taat kita sing krana nuruti pantes? Aku kiai kok ngene ra pantes. Kiai kok biskup ra pantes. Artinya berapa taat kita sing faktor urusan pantes ra pantes. Itu penting. Lha iku ana wong setengah soleh, ndekne iku tertanam betul khol ini waro ben aku mbek pengiran. Betul-betul aku berjalan sesuai hukum Allah. Wali, betul preman terus. Tapi itu tadi karena dia selalu menghadirkan Allah, enggak gampang. Wis saiki uripem sing nggo nyikapi mbek mertua mbek iki tok ngentekno pirang persen utekem. Nyikapi tok ngono to, ngikhtiari pantes. Sing ora krono hukum ora krono hukum karuan hakon ala musine wong lanang apa kowe jelas hukum. Tapi krono mulat bulet. Dengan berbagai pertimbangan hukum hilang ngono. Nyemlane. Dadi ono ilmu anyar. Kol didi baru. Ora ora usah berarti nuruti menungsa waduh. Ora wis pokoke ambek pengiran ora. Lha apa sampean aku mulung sampe pengiran aku yo mendak tau malah rusak. Apa aku mulung sampe pengiran iku dhewe tembek pengiran. Balil amru lillah fasbir. Au yu'adzibahum ta nyiksa sapa Allah yo wong akeh. Baru dhewe bebas wong akeh. Fa indakum dzul. Dadi intine mati ora urusan nem. Cek tak paringi tobat cek tak siksa. Umpama disiksa yo pantes wong fa indakum dzalimun. Tapi umpama ora disiksa yo pantes wong aku iso ngekeki itu. Tobat ora wong intine menang sisi. Nah ajane kan ngoten Mas Bur, ketika kita meyakini Allah menang ndak usah disesali. Bagus lah Tuhan menangan. Karena Tuhan iso dikalahno malah gak lucu kan. Itu nyaman kan? Ngono tok kan malah nyaman kan. Timbang repot-repot. Itu misalnya kayak kula, jenengan kiai kan iso khotimah bagus lah kalau saya khotimah artinya Allah iso ya kaluma, keren lah iso ya kaluma. Malah nyaman kan kita begitu ketimbang sama terus mamang. Tak arep itu admi ini sebelum aku suul. Khotimah itu jenenge sampeyan eling hadun nafsi bolak-balik. Ini ketok tanganku. Nah ayat Quran asline ya, menyangkut donga. Niku ya walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Allah di asmaul husna kuwi donga ya atas nama asmaul husna. Sing mareke donga kacau ya atas nama hadun nafsi. Nah kuwi atas nama husna kan nyaman. Innaka ala kulli syai. Ya Allah, saya ini punya utang banyak. Kamu yang bayar. Innaka ala kulli syai. Dia sudah kita tertanam Allah itu ya innaka ala kulli syai. Kowe nyaman. Seorang mustajab ora itu kamu tetap nyaman. Tapi kan aku apa? Mosok iso. Aku sak munaki rezekiku sak mene mosok iso nyaur. Mari sumpah kak ibu. Artinya fadul sama suul khotimah juga gitu. Misalnya kamu berdoa ya Allah. Nangisnya gak keren. Iya, wes nangis gak lucu. Jadi nak gak usah nangis pede banget. Ya artinya nak nangis ya mergo ngeten. Jenengan aku ki ngoten kok kula hormati sak menten. Lan apik nak nangis ngono. Lho nggih, nak nangis ngono apik. Lho kabeh nabi nangis. Ya Allah, keagungan engkau ini tidak bisa saya gapai dengan tahmid saya. Lho nabi nak donga ngene, Allahumma inni ahmadu ilaika hamdan. Iya nabi nak donga sing terkenal wiridane kan. Kama asnaita ala nafsi. Jadi koyok jenengan muji awake date jenengan piyambak. Iki lek ndonga sing terkenal sing ndonga nahmaduka hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi majida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhika azimi sultani. La uksi sanaan alaika anta kama asnaita ala nafsik. Ya Allah, keagunganmu tidak mungkin tersentuh oleh pujianku. Maka aku muji kayak engkau memuji dirimu. Jadi kita nangis mergo, ya Allah kok agungnya kayak itu kok mujiku biasa-biasa saja. Ora kok nangis ya Allah, waduh ngono suul khotimah, nangis gak lucu. Lho kira kula niku nggak hafal Quran hadis, sampean yo palingan dieling-eling 88 cuma ora paham bedane ku tok. Artinya gak pernah paham, dadi yo penak ae melo nangis. Nah kula kelas kula, kowe kula batin nangisine ora perkara iku mesti beda kaya nangis ini. Lho pancen tenan, lho kan refleksine kan. Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultani. La uksi sanaan alaika, aku gak bisa memuji engkau. Malah terus kepengin kama asnaita ala nafsi. Kula ora iso muji kok jenengan muji engkau. Ini kepengin muji sing kaya pujiane apa. Intinya terbalik Allah terus ngoten. Khadu nafsi mboten enten. Ini biasa mau nanti ya Allah. Wong pun neraka wedi nggih sempun menebak neraka. Ora soal lebokno ati biasa pun. Utawa ngene lak luwih apik. Pokoke kula pede ahli jannah Gusti. Lha iya pancen ngono. Dari cara hadis anak itu dhoni bibi sampai sebagian riwayat ngendikan la yamutan ahadukum illa wa yusiru dhanna billah. Mboten enten hadis wong ape mati kon donga. Jadi jangan sampai orang mati kecuali saat itu husnudzon billah. Kowe itu mau hadis wong kon donga pas sekarat. Mboten enten la yamutan ahadukum illa wa yusiru dhanna billah. Jadi aja sampai wong mati kecuali dalam keadaan husnudzon billah. Sampai ape mati selesai terus. Ini wow, langsung inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mati lillahi rabbil Zaman urip sing ngurus kula nggih jenengan paling badhe mati nggih jenengan. Malah kula badhe mati mun mboten obah Gusti mesti jenengan. Malah nyaman sampean. Apa iso meneng kok sampean tauhid. Sampean wis seneng ora mikir soal mati. Wah, waduh nyaman ya kan. Bapak ya. Ya ono dua. Lha maksudnya ono ayate kan kita sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lah kan nyaman. Surah hadis la yamutan ahadukum illa wa huwa yusiru dhanna billah. Repot gali ono sing repot sing gampang ae, gampang wis warga. Penak. Walillahi lan iku di Allah mau te perkara samawati. Walillahi lan iku di Allah mau te perkara samawati kang ing dalem pira-pira langit wa ma fil ardi. Lan barang ing dalem bumi. Yaghfiru liman yasha. Nyepura sapa Allah liman maring wong. Yasha kang kersane sapa Allah ing man. Wa yu'adzibu lan nyiksa sapa Allah man ing wong yasha kang kersa sapa Allah. Iku coba Allah saenake. Nyiksa ya may yasha wa yu'adzibu may. Karena aku teoriku kan gampang, berarti Allah hebat kabeh yasae kesam. Ya kan gampang banget. Jadi malah nyaman gitu bang. Itu pikir kepenak pengiran sak karepe kelakon. Ya ben kepenak, jan pengiran ora kepenak. Aku ya loro. Ben pengiran ora kepenak. Pengiran. Wa wa gusti Allah ghafur rahim. Ya ayyuhalladzina amanu eling wong sing iman la takulu riba, aja mangan sira kabeh riba ing riba ataupun hal tikel-tikel untuk afat. Ter ditikel-tikel di antazi itu filman. Lan yang nambahi sira kabeh filman ing dalem pondok inta khulul ajal. Setiap jatuh tempo kok gak iso nyaur ditikelno. Waktu akhiru lan ngakhirno sira atau laba ing nuntut. Dadi setiap pengunduran ana kompensasine tambahan. Wattaqu lan dhewe sira kabeh wa ing Allah lakum tuflihun. Wattaqu lan dhewe sira kabeh anara ing geni allati kang idas dil kafirin. Wa ati ulan ta'ata sira kabeh Allah ing Allah rasulan rasul ala turhamun. Menawa sira kabeh turhamun den welasi sira kabeh. Jadi bar taat lagi ora harapan kepengin diwelasi. Pokoke eling-eling, pokoke per lafaz itu sampean paham. Taat diakibat diwelasi. Wasari ulan beganjang sira kabeh, cepet-cepet to ila maghfiratin maring den sepuro mirabbikum wa jannatin lan swarga. Arga kang te ambane swarga iku samawati wal ardu iddatin muttaqin. Muttaqinu alladzina rupane wake ing fikuna kan infak sapa alladzina fis sarra ing dalem wektu seneng wa dharra wektu susah. Jadi wajib infak ku cek seneng cek susah. Wal kadhimin al ghaiz. Mane kula sering ngomong teng Lukman. Iki mumpung ana Mas Pur ana wong-wong sing madun sing mimpin. Sakjane Kang Rumanto enak fair-fairan sing wajib sedekah iku ora kudu wong sugih. Wong melarat lah wajib sedekah. Keyakinan kula ngoten. Kula zaman melarat lah nggih mun sering sedekah. Kula zaman kere lah mun gadah santri. Ngene lho Dun masalah. Sampeyan bayangno karo Rumanto, misalnya tukang becak, kernet, pokoknya semua orang miskin itu nyumbang 200.000 saya untuk masjid. Itu pada level skala nasional jumlahnya ya wis triliun atau miliar. Kita itu pancen nemen bodoh nih Mustafa. Jadi bodohnya nih Mas Pur ya. Kita kan sering baca berita misalnya Indofood itu laba sekian dari Sarimi, mergo per bungkus untuk laba 50.000. Tapi kali sekian juta penduduk jadinya tetap miliar. Lah sak kiri-kiri dong Indonesia nyumbang 50.000 saja bukan. Nyumbang 100.000 gitu. Itu kalau terkumpul untuk masjid, ini sudah di kekuatan luar biasa. Wis ngono iso dandani Malaka. Gara-gara wong melarat iku sedekah akhirnya diminta tanggung jawab. Iku sing ngilangi toma. Lah wong nak toma ilang kepengin mandi. Lan kula sering ngomong teng kene Mbah Lukman kok semua anak buah saya. Kula ora iso mandi nampa santri melarat gak urun mboten saged. Tapi nak kula ngurun sing ngongkon urun sak dhuwure kepastiane nggih kula nduk. Tapi nak gak urun blas kula ndak bisa. Mergo rusak wis pokoke. Kula sering debat ngeten mbek Mbah Mun mbek Bapak, mboten saged. Nak kula cara kula tetep kon urun. Mergo nglahirno mental tanggung jawab. Wis saiki ngene sampean jiwa aja. Wong melarat ning desa kumpul, pun sing kuat urun pinten, sing urun 1000 urun. Wong sing urun delok masjid rusak, ya urun kumuk 1000 mulane rusak. Tapi nek wong melarat sing ora urun wis ora urun. Lah kono sing sugih ora dadani, malah pikirane ngono. Paham gitu? Jadi gara-gara tak makanya cara pengiran fisarra wa dzarra. Malah nak ceritane tenggene Quran nggih Mustafa zaman Nabi perang Badr Usra, perang Khandaq. Perang Khandaq itu Sayyidina Utsman nyumbang 50 unta. Wong paling melarat ono sing nyumbang setengah sok. Muk beras sak menten sak gegeman. Ono sing nyumbang muk 3 tamar. Karena apa itu? Yang penting itu melahirkan tanggung jawab. Ini urusan bersama, kita harus nyumbang bersama. Lho kalau betul sambung kalau biasa sarang nempel yang putrane Mbah Mun sugih mriku. Karena saya santrinya, saya harus ikut. Yo ora akeh Romanto itu tadi minimal ngilangi tomak. Mergo aku roh, kula anggere santri sing ora tau sedekah ning kiai ini malah pikirane kiai wis sugih lali aku. Jadi malah tomak kan. Itu ngrusak. Jadi wong melarat ra sedekah iku ngrusak malakah. Akhirnya ngrusak tatanan. Gara-gara gak di malakah dia tomak. Tomak akhirnya dia gak berusaha man. Mak akibat itu. Lan fisarro wadur. Sama dulu cerita-cerita tentang hadis. Nabi itu ditamoni wong ra iso hormat, terus ana wong iso hormate jatah mangane anak. Anake terus akhirnya dihormati Rasulullah, syukure sak pole sampai Allah syukur. Mergo Nabi gak ada tamu ra iso hormat, sing hormat sahabat. Sahabate kene pisan jatah anake dihormat tamu. Lah saking bingunge supaya anak ra nangis, bojone kon nurokno anake mergo jatah mangane dikekno tamu. Itu intinya betapa itu orang melarat lah kepengen tanggung jawab. Terus ini kan kewajo ya, kiai ide sugih menanamkan ngono, wong melarat itu mah, kewajo. Jadi ini sebenarnya menyangkut agama ya gitu gampang kan. Ya mau misalnya sampean rapati ngalim, syukur ngarep ya Allah, alhamdulillah rapati ngalim. Gara-gara keluar ngalim Islam tentang pasar teng dalan-dalan itu jasane kula Gusti, mboten jasane Mbah Dim, Mbah Mukhid. Pede mawon, lho nggih. Lho ndak apa-apa, betul, tak jamin ngarepe pangeran. Lho nggih. Ayo di wong sing pertama entuk hidayah krana kiai gedhe. Ketok tanganku. Angger jenenge hidayah lewat santri-santri ra kanggo nggih mboten. Piye carane kita hidayah pertama kok batin kok kiai gedhe mesti pertama kenal ambek santri sing padha ra ngalime. Intine hidayat embrione ketemu santri-santri ra dadi kok. Terus dijak. Gimana ngono? Dadi syukuri. Dadi kudune sampean mbok wali sampeyan. Iku hidayah. Lho nggih, iku kan hidayah terusan. Aku hidayah pertama. Lho mboten guyon, lho tenan lho. Salah lagi. Lho ndak gak apa-apa, sebetulnya gitu itu syukuri. Ya saya ini antar Islam masuk Indonesia lewat ulama gede lewat markai setengah dagang. Pak Ben ahli tarikh sepakat lewat apa? Pedagang. Pedagang setengah markai ini pedagang. Tapi justru itu Islam jadi gampang kan? Ora ono sejarah Islam sono ulama teko niat dakwah wong Islam mboten enten. Semulai riyen. Khadijah ora nabi nak nabi roe ora krana nabi ini kanca dagange dhisik. Nggih mboten. Kanjeng Khadijah roh Nabi Muhammad itu atas nama nabinya mau kanca dagang. Pertama roh kanca dagang. Tapi adane Islam dimulai dari hal-hal kecil. Tapi gara-gara angkuh kita karo mantu kepengin dadi ulama sing bodhe sing cobaan. Kepengin dadi ulama sing ketuamu. Ya itu kan sudah keangkuhan gitu. Berarti baru sing cilik. Cilik ya. Enggak ya, kiai cilik lah itu bantu ning proses bersama. Paling enggak itu melahirkan malakah tanggung jawab Mustafa ya, melahirkan malakah tanggung jawab. Wis sampean sampeyan saiki. Sowan kiai gede lah. Sampean posisinya kepengen ngekeki mbok 10.000, mbok 5.000, mbok beras sak kilo. Pikirane sampean iki beras mesti ngene. Ya Allah kiai kula gak ada damel tak sukani beras sak kilo, kok tangune kan. Paling enggak ki gak tomak. Tapi nek sampean rasuah, ah kiai wis sugih. Untuk duit 5 juta kok matamu sak mene malah ngono bawale kan. Enggak betapa bedanya gitu loh. Yang punya malakah memberi gak tomak. Sing wis ora memberi malah pikirane tok didi. Lho tomak ya sudon macam-macam. Alhamdulillah. Mun kuwi sakake ya Romanto. Nek ono melarat gak wali, sakake tenan. Kudune melarat langsung wali. Gue cara pengiran sing mesti wali kan telu. Alimamu sing ngadil termasuk wong melarat sing sabar. Jadi gampang jadi wali, jadi melarat itu sekali sabar wali, gampang kan? Untuk ngalim angel kan syarat ngalim, tidak ada apa Quran apa. Melarat kan gampang, sudah terjadi. Sampai jadi wali. Kok buta salah katok. Liwat ngalim ya betul mungkin, angel maksudnya ruwet. Liwat imam adil, gak ada imam barang kan, bisa imam butuh adil barang kan malah angel kan. Pasek. Itu sing pede mawon, nanti mana barengnya pengenan sepede. Gara-gara orang alim Islam ada di mana-mana. Dan itu hikmahnya gede. Anggap mawon itu kelebihan saya Gusti. Non ngarepe pengenan pede mawon. Ora apa-apa tenan, pede ngoten saya timbang gak pede. Uiddat lil muttaqin wal afina 'anil nas fis sarra wa dharra. Ing dalem sarra lan dharra. Wal kadhiminal ghaidha lan wong sing nutupi emosi ail kafina tegese sing nyegah kabeh an ibdo ihi sangking nerusno ghaidun mal kudrati sing ngertane kuwasa yang bisa mengekang diri dari merealisasikan ya nyatakno ghaidin. Misale kepengin nabok dimpet ra sida nabok. Wal afina lan sing nyepuro aninasi sing manusa. Mongko yuhibbul muhsinin apa seneng sing nglakoni ihsan. So ihsan ya ihsan ngapiki wong. Ngapiki pokoke paling menangan. Menang ihsan. Waladina idza fa'al. Kula nu gak ada pengalaman Mas Pur. Ya lek Lukman mungkin luwih ngerti keluarga niki kiai. Bapak kula nu cara wong awam wis sugih di mobil. Kan gak ada candalem ya wong melarat-melarat nemen melarat. Ya berhubung roh nak kiai sawangane sugih tapi ra duwe. Kadang wonten sing beto lombok nyukani. Saking ngepine kiai ini beto lombok. Kula gak ada santri pekerjaane bapak iku nggawe peso. Angger sowan nggo peso, pesone ibu kula kuat. Gara-gara di santri. Tapi gini Bu Romanto, malakah tipikal yang kayak itu butuh gak ada tomat. Itu roh pulau sugih kemana dibanding dia, ini butuh kepengen jalan. Tapi santri butuh ngekek, ini pikirannya jalan. Ini pikiran Pak Yai sugih. Artinya beda gitu, hanya karena terus jadi malakah, yang penting malakah itu. Butuh kok pulau kepengen disedekah, butuh malakah itu sing mari. Wes sampean jajal duwe kanca melarat sing duwe mental kepengen bantu. Malakah dia itu luwih apik. Timbang kancam sing duwe mental arep arep. Malakah mental. Itu penting sekali. Dulu zaman sahabat kan gitu. Jadi jenenge Ammar Suhaib wis kiri, malah sebagian tarikh rata-rata berpendapat ngeten. Jadi prakteknya zaman Nabi sedurunge sampai Madinah. Itu Suhaib sudah sampai Madinah. Itu tiap lawang ditotok, sapa ya sing hormat Rasulullah, sapa engko Rasulullah teko sing nyambut. Makanya ketika Rasulullah ning gone Saniyatul Wada wis disambut. Lah kapan mari ngajine ra tamat ya. Sakjane ya janggal. Rasulullah mlebu Madinah sangka ngungsi. Kan Nabi kok Mekah minggat hijrah. Bahasa kasare minggat. Kok ujug-ujug kok sing nyambut itu perkara nopo ra sampeyan ra tau janggal. Ujug-ujug diterbangi. Sampeyan agak tau janggal. Ah ten kiai bodoh. Lha lanjut lucu. Ora ora sangkan parane ujug-ujug disam. Nek ora tau janggal. Oh disurati bener ya. Aku harus setuju. Iku mergo suwe, iku dekne ngerasa melarat dadi moro Madinah, kabeh wong didodok omahe sapa kok sing nyambut Rasulullah. Cara bahasa saiki wis dikoordinasi. Kemana gak tau janggal, terus wong Nabi teko minggat terus wong do nyambut ning Saniyat ya ora mungkin kabeh ya natural. Di sederenge mun dikoordinasi jenis juga. Jadi intinya ya urun iku faktor itu. Nggih. Jadi urun nyaman. Wis tak sampean bayangno tukang becak. Tukang becak utawa candalem sing melok wong sugih. Mungkin Romanto ora rasane kula sing ora rasane sugih. Candalem pokoke wong sing melok wong sugih, sing roh probleme keluarga. Terus mentalnya memberi. Hal yang enggak terjadi ketika orang luar malah mentalnya berharap. Bedane apa? Wong ora rasane dadi wong alim, ora rasane dadi tokoh, keluarga kula ora rasane dianggap sugih. Artinya gue Mas Pur, malakah ini loh yang penting. Lah aku tak bayangno Mas Pur. Andai kan mayoritas umat NU saja, tidak usah umat Islam. NU mana? Misalnya bulan dana apa, tertanam semua. Itu sudah dikorupsi, kan? Itu penting tidak dikorupsi. Lah iya tuh, misalnya umat NU 40 juta. Itu ora usah urun agama. Cara aku dadi Gus Dur sing misalnya mau tak wajibno 200.000 sing karuan kuat, sing karuan ikhlas 200.000. Hitung 400 juta tetep duit. Iya betul, peng 40 juta tetep arto betul. Tapi gara-gara mentalnya wong melarat ngoten, Gus Dur suka di sumbangan. Toko-toko suka itu mobil aja apa? Sumbangan. Akhirnya ngoten niku, wis ora nyumbang, suudon. Jadi saat malakah kita mulane kula mun sering kandha lho, mana sampeyan nak ngiyai iku ning naruhan. Pokoke nganggo mental malakah. Pertama tak toto malakah mental. Ini kalau mimpin anak buah penting mental, tadi kudu nalar. Kau sing rusak itu mental Mas Romanto, malakah bahasa Arab. Malakah kita ini kacau. Itu tadi misalnya mbek pangeran wis karuan ayate walillahil asmaul husna fad'uhu ya bi biha rujukin asmaul husna. Tapi kita kan fad'uhu bi haddi nafsi. Kita mentalnya kacau. Mbuh dino maca, anak maca tenanan. Tapi ya tetep ae ra mlebu. Langge wawa utawa iku seneng sapa al muslimin ing sing nglakoni ihsan kabeh. Waladina lunake idza fa'alu fahisatan nalikane nglakoni sapa akeh fahisatan ing dosa elek, taban kopihan kasina. Au zalamu anfusahum utawa dolima awake dhewe bima dunahu ora ngati zina kal kubra kedene ngambung. Wonten ta. Iku dakaru mongko padha eling sapa akeh wae ngawa wae fastaghfiru li dzunubi. Ora wedi jatuh iku gak ilinge langsung Allah. Pokoke semua lafat eling-eling. Dadi ketika dosa langsung eling Allah ya wedine krana Allah. Ojo kok nangis ya Allah, kiai wis suwi namaku baik tercemar. Eh malah wis markai, tempat markai. Ya artinya kan dia nangisi nama baik ya, ora nangisi Allah. Dadi lafate kudu dieling-eling zakaru. Wah, kudu diwalik-walik. Pokoke zakaru wae zakaru artinya eling Allah. Ora eling nama baik, ora eling jatuhe. Engko nangis tenanan jebule nangisi jatuh. Ya Allah, panjenengan iki puluhan tahun jebule ngamili santri. Nangis. Kok dibuser. Nangis. Ini nggih krana Allah. Muga-muga fitnah artine ora tenan dikusikno ngono muga-muga. Lah nek tenan jadi ini bejo atau bukan. Fastaghfiru mongko padha njuk sepura sapa ladina li dunubi. Nah, ketika jaluk sepuro, iku wis di sepuro ya ora krana istighfar wa ma yaghfiru dzunuba illa Allah. Bener kula iki pengiran jen kudu. Dadi tetep nyaratno wong iku fastaghfiru li dzunubihim. Tapi apa tetep ora ditauhidno tetep mau tetep ngendikan wa mal yaghfiru dzunuba illa Allah. Pokoke model-modele Quran ngoten karo mantu. Dadi pertama sawangane syariat, tapi tetep kok diputus. Ora, tetep krana aku di sepuro wa ma yaghfiru dzunuba illa Allah. Kulo niku apal, model-model ngoten sedanten. Walam sirlu lan ora delurung sapa ngake alama fa'alu wa hum ya'lamun. Ulaika jazaa'uhum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul 'amilin. Alam.